Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senen Kliwon 21 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer mawaso. Para adi yuswa, punapa panjenengan nate mirsani satunggaling pendaki gunung ingkang saweg gayuh pucuking gunung? Piyambakipun kedah fokus dhateng tujuan ing ngajengipun, nyingkiri pepalang lan tansah ningali dhateng arah puncaking gunung. Menawi piyambakipun kecalan fokus, piyambakipun saged kesasar dawah ugi nyerah. Sami kemawon kalian gesang kapitadosan kita kedah mawas dumateng Gusti Yesus mliginipun ing salebeting wulan kespel punika. Ibrani 3 ayat 1 ngendika, mulane he para sedulur kang suci, padha maosa marang Sang Rasul sarta Imam Agung kang kita ageni, iya iku Gusti Yesus. Waosan kita dinten punika ngajak amrih kita mawas dumateng Gusti Yesus satunggaling rasul lan Imam Agung ingkang kita ageni. Rasul saking tembung Yunani apostolos tegesipun utusan. Dados Gusti Yesus punika utusanipun Gusti Allah ingkang sampurna kangge ngaturaken pawartos rahayu lan kawilujengan saking Gusti Allah dhateng kita. Gusti Yesus punika ugi dipun sebat Imam Agung, tegesipun pantawis utawi lantaran. Dados Gusti Yesus punika ugi dados pantawis andhasipun Gusti Allah kaliyan manungsa. Lumantar pangurbanipun Gusti Yesus ing kajeng salib, panjenenganipun sampun bikak margi kanggih kita, amrih saged nyaket lan mangun sesambetan ingkang sae kaliyan Gusti Allah. Para adi yuswa, sumangga kita tansah mawas dumateng Gusti Yesus ing saben babakan gesang kita mliginipun ing saklebeting paseksi lan peladosan kita. Mugi katresnanipun Gusti Yesus saged dados tulodo tumrap kita minangka para seksinipun Sang Kristus. Kita tedahaken bilih kita punika seksi ingkang setya lan pelados ingkang andhap asor. Kadi mekaten gesang kita tamtu saged dados berkah kangge tiyang kathah. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka sampun ngendika dhateng kawula, amrih kawula tansah mawas dumateng paduka minangka Imam Agung kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang berkahi. Mirunggan kalau pasrahaken sederek kawula tiyah wilayah setunggal GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit ing griya sakit. Kawula pitados paduka saged ngagem menapa lan sinten kemawon amrih sederek tiyah punika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken Lare Reno putranipun Pendeta Sucahyono ing GKJ Kenalan ingkang udasa mangke ugi nembe nandhang sakit ing griya sakit. Monggo Gusti paduka agem sinten lan menapa kemawon amrih sederek kawula Reno menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken Lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe maringi kegiatan kasantosan lan wetahing kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputra GKJ Wedi ingkang udasa mangke mlebet malih ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang berkahi lan nganti matemah kegiatan lan bagas kesarasan tansah wonten. Kalau pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman, kalau pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian, kawula ugi masrahaken Ibu Rati Ningsih
GKJ Ungaran sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Warso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Bini Sepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi, GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo, sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widardi. Kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan para adiyuswa ing pundiya papan
Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.